Nama siapa sayang? Ula. Eh? Ula. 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 Ya Allah, Ayune kelas piro nduk Bang Ayu? SD kelas 6. Kok goblok? SD kelas 6. Ya Allah. Tenane weh. Saestu tenane. Tenan. Mosok kok goblok mento Nek kok mantene ya. Antene sapa? Aku. Masmu to iki Mas, manten. Oh ya Allah Mas. Mas Huda. Sudah iki Masmu. Mosok. Tenan. Oh bapakku. Bapak Bapak sing sapa? Bapak sing pundi namine sinten? Bapak Suyono. Pak Suyono sing Pak Su, ler. ya, Nggih. tak cedaki nih. Nah, cedaki wes. Monggo Pak Suyono. Lah sing ngaturi putrane Putrine, lho. nggih. Pak Su, nggih ya Allah Pak Su. Ya Allah brengos sing jenengan. Nah. Ya Allah. Ya Allah, mudah bagus nggih Pak Su. Nggih, Pak Suyono malih Pripun bagus. perasaane Pak Su niki? Kenapa? Perasaane pripun bahagia napa-napa? Bahagia. Bahagia Nggih. alhamdulillah kinten-kinten pengen putu pinten. Putu